Yang lagi viral di Surabaya Bolo, tak bawakan yo beritanya. Modal foto tampan editan di aplikasi Kencan Tantan, ajak jalan kemudian larikan motor korban. Walah ya Allah adoe fotoe. Jadi tersangkanya bernama Fauzan Ihsanuddin Abdillah Celuk Ayudin yo, umur 24, 24 kok ketok tuwek ngono. Warga Pakis Surabaya. Jadi ini modusnya iku ngene rek. Dekne iki masang foto editan iku mau sing ganteng kiri bawah iku mau nanggone aplikasi Tantan, aplikasi Kencan yo. Mari ngono match lah mbek seorang wedok korbane teko Jombang kebetulan. Lah mari ngono terus ketemuan sepedae korban mau digawa mlayu. Lah kasus ini terbongkar setelah korban iki mau melaporkan kejadian ini nanggone Polsek Wonokromo. Akhirnya konangan jeneng akune Udin iki mau, jeneng akun palsune Tantan iki mau yo. Jenenge Firman Syahputra. Walah ganteng lek foto aplikasine Kencane ku mau, barang asline Udin iki mau mbecungi areke. Iyalah. Tambahake wong ruwet. Ya wis intine apa? Nah lek sesuatu kejahatan iki mau ya semoga bisa dihukum dengan sesuai dengan perbuatannya. Ya Pak Polisi ya. Wis semoga enggak ada wong-wong sing berniat merugikan orang lain lah nanggone aplikasi Mas yo, aplikasi sosmed Kencan yo. Wis hati-hati ae buat wong wedok-wedok ojo yo sebaliknya juga sih ambek wong lanang-lanang yo hati-hati. Kadang kan yo filter iki gak karu-karuan to saiki penggunaannya. Makanya pesene ku opo gunakan filter sesuai porsi ngono lho, ojo nemen-nemen. Menore kadang kan ono mbah-mbah sing gawe filter ugal-ugalan koyo ABG ngono kan akeh yoan. Ya wes sekian dulu berita dari saya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.